Kadadian iki dialami dening koncoku aran DM taun 1980. Dheweke mono pegawai kantor radio bagian operator studio, tugase nglaksanani siaran kayata muter piringan hitam sing isine lagu-lagu, muter kaset siaran wayang kulit, ketoprak, wayang uwong, ludruk, kentrung, kuliah subuh lan liya-liyane. Manut program siarane radio kasebut, ora keri saben jam mesti ngrelay menyang RRI Pusat Jakarta melu nyiarake warta berita nasional. Nalika iku DM tugas bengi wiwit jam 6 nganti jam 12. Wiwit dheweke aplus acara lumaku kanthi lancar, ora ana gangguan apa-apa. Bareng wis meh jam 09 wayahe siaran berita regional Jawa Timur, penyiar kenya ayu sing asmane Mbak Is Mariastuti lan kulino diaturi Mbak Tuti wis siaga ana njero box kanthi nganggo headphone ing sirahe arep maca berita. Saka headphone mau Mbak Tuti krungu lamat-lamat suarane wong nyanyi kanthi diiringi piano. Dheweke menehi isyarat menyang DM supaya ngandani wong sing lagi nyanyi diiringi piano ing ruang kesenian iku mandeg dhisik, merga suarane mlebu box penyiar. Yen ora mandeg, siaran berita bakal kecampuran suarane wong nyanyi mau. Ruangan penyiar karo operator pancen ora dadi siji, nanging disingget tembok sing ana kacane. Mula kekarune yen ana perlu mung nganggo isyarat ngono wae. Oleh isyarat saka Mbak Tuti, DM agi-agi mlaku menyang ruang kesenian. Gandeng bengi iku ora ana siaran kesenian, mula lampune ruangan dipateni kabeh. Mung dingengehi siji tur remeng-remeng. Mlebu ruang kesenian karo mindik-mindik jinjit, DM arep gawe kagete sing lagi nyanyi karo diiringi piano iku. Nanging DM kaget senajan isih keprungu swara wong wadon nyanyi, nanging ing ruang kesenian iku ora ana sapa-sapa. Sing diweruhi DM mung tutute piano obah-obah kaya lagi dimainake kae. Sanalika gitoke DM mengkorok, awake dredeg cengkelak, dheweke melayu sipat kuping balik menyang ruang operator. Keringete gobyos kaya wong adus, ambekane krenggosan. Dheweke lagi sadar yen sing nyanyi karo main piano mau dudu menungso, nanging bangsane memedi. Tujuane DM mau arep ngageti, jebul malah diwedeni. Bareng wis tekan ruang operator, DM ndepro ora bisa guneman utawa menehi isyarat menyang penyiare. Mbak Tuti sing ora ngerti kedadian iku tetep maca berita nganti rampung. Tujune suarane wong nyanyi sing diiringi piano iku kok wis ilang. Dadi swara berita ing radio resik, ora ana kecampuran swara liya. Bareng siaran berita wis rampung, DM lagi muter piringan hitam minangka selingan. Sawise iku dheweke mlebu ruang penyiar terus cerita menyang Mbak Tuti. Krungu critane DM, Mbak Tuti melu keweden. Waduh, aku ora wani metu saka box penyiar lan ora wani mulai iki mengkono komentare Mbak Tuti. Rene Mbak Tuti karo DM padha wedine sawise siaran tutup jam 12 tengah wengi, wong loro metu bareng mulih menyang omahe dhewe-dhewe. Yen dhisik DM bagian operator studio, saiki dheweke dimutasi menyang bagian pemancar ing lantai loro. Tugase ngoprasikake alat pemancar. Pemancare ana FM lan AM. Pemancar FM jangkauane ora pati adoh, kurang luwih ing kutha Surabaya lan sakupenge wae.
dene pemancar AM jangkauane luwih adoh. Kejaba Jawa Timur lan Jawa Tengah uga bisa nganti tekan luar Jawa utawa Kalimantan, Lampung, Bali lan Timur-Timur. Iku bisa dideleng saka tekane layang-layang saka pamirenge. Bengi iku DM tugas jam 12 nganti jam 6 esuk. Merga wektu iku radione siaran 24 jam. Sawise ngaplosi kancane jam 12, DM nunggoni pemancar sing dadi tanggung jawabe. Alat pemancar nalika dioprasikake mesti panas kaya mesin sepeda motor utawa mobil. Mula ruangane kudu ana AC-ne. Kanggo ngedemake pemancar, suhu AC diatur nganti 12 derajat Celcius. Kanggone alat pemancar tansaya adem, tansaya apik, nanging kanggone manungsa adem semono iku ndadekake awak kademen lan kathuken. Supaya awake ora dadi es, DM banjur metu saka ruang pemancar terus lungguh ana kursi. Kejaba ana kursi ngarepe ruang pemancar uga ana mejane. Dadi sing lagi dines bisa nyeleh barang apa wae ana kono. Lagi layah-layah sedelok keprungu suarane wong mlaku saka lantai ngisor. DM sing pancen ora turu iku banjur ndeleng sing lagi teka terus nyopo. "Sugeng dalu, Pak." Pranyata wong sing disapa iku Pak Zainal minangka kepala stasiun. Panjenengane pucuk pimpinane kantor radio kono. "Iya," wangsulane banjur pitakone abang-abang lambe. "Dines dini hari to, Mas?" "Inggih, Pak." "Ijen ora ana kancane?" "Inggih, Pak, piyambak pergi tenaganipun nggih winates." "Yen ngantuk tinggalan turu wae, Mas." "Inggih, Pak." Wangsulane DM ayem merga oleh lampu ijo saka pimpinan. Sawise kandha mengkono iku, Pak Zainal banjur mlaku menyang studio mbok menawa mriksa sapa sing lagi siaran. Ngono batine DM. DM ngetutake lakune pimpinane mau kanthi panyawange. Adohe nggone DM lungguh menyang studio mung watara 20 meter. Nanging bareng DM kedep, Pak Zainal kok wis ora ana. DM ngira yen panjenengane wis mlebu studio, mulane wis ora katon. DM banjur mbacutake oleh layah-layah, nanging ing jerone atine isih mikir bab iku mau. Kok rasa aneh ngono. Rong dina candhake pas ora dines, DM mara menyang ruangan TU merga ana keperluan dilalah kepethuk Pak Zainal. Mula dheweke banjur takon, "Kala winginane dalu menapa Bapak tindak miyos ngajengipun ruang pemancar?" "Jam pira, Mas?" wangsulane Pak Zainal ganti takon. "Watawis jam 1, Pak." "Ora iki, Mas. Wiwit sore aku wis turu kok. Kenapa?" "Ingkang miyos ngajeng kula kok kados Bapak," wangsulane DM. "Dudu aku, Mas. Mbok menawa wong liya iku." Krungu wangsulane Pak Zainal, DM gumun lan sujana. Merga nalika iku Pak Zainal bener-bener disapa lan mangsuli kaya lumrahe pimpinan menyang anak buahe. Mula dheweke banjur nyocokake takon menyang kanca penyiar sing wektu iku uga lagi dines, apa Pak Zainal nyambangi. Kanca penyiar kandha yen ora ana wong nyambangi. Merga wangsulane Pak Zainal karo penyiar iku padha. Mula DM gawe kesimpulan yen wong sing nyambangi bengi-bengi memper Pak Zainal kae dudu menungso nanging embu sapa. Mengkirik aku, ngono grenenge DM. DM isih tetep ana bagian pemancar. Dina iku dines bengi wiwit jam 6 sore nganti jam 12. Meja kursi ngarepe ruang pemancar sing biasa dienggo petugas sing lagi dines
ora ana embu sapa sing mindah. Mula oleh lungguh malih ana ngisor kanthi beber kloso. DM lungguh sila sawetara wektu, bareng lungguh sila krasa keju, banjur ganti lungguh slonjor. Rene dalan ngarepe ruang pemancar iku ora pati amba, mula yen ana sing liwat sing lagi lungguh slonjor mesti kelangkaan. Watara jam 11 saka lantai ngisor keprungu swara sepatune wong sing mlaku munggah menyang lantai loro. Bareng DM deleng sing teka, pracata wong loro iku Bagus penyiar sing dedeke gedhe dhuwur karo Samsul sing bathuke jembar bagian teknik prasarana. Weruh DM lagi lungguh slonjor, Bagus sajak ora seneng terus ngremeng nesu. Lungguh kok ning dalan ngene iki lak ganggu sing liwat. Digremungi kaya ngono iku DM meneng wae. Iku dianggep guyon, merga padha-padha karyawan pancen sering guyon. Senajan nadane kaya nesu, nanging janjane ngono mung gojegan. Mula gremengane Bagus mau dianggep guyon wae. Mari digremengi Bagus, saiki genten digremengi Samsul. Wong ngene iki jare dibungkus piye? Krungu omongane Samsul, DM mangsuli. Bungkusen rek pengen bungkus. Sejatine wangsulane DM iku mau ya mung guyon kanggo ngimbangi guyonane kancane. Nanging apa sing ditindakake Bagus karo Samsul? Kanthi serius wong loro bener-bener bungkus DM nganggo kloso sing dienggo lungguh slonjor iku. Lan sing digumuni DM embu saka ngendi ujug-ujug wong loro kok wis nyekel tali plastik dawa gedene sak driji terus diubet-ubetake DM wiwit saka sikil nganti tekan pundak. Awake DM sing kebungkus kloso diubeti tali plastik tansaya suwe tansaya singset. Mesti wae DM krasa lara. Ngumune DM sing ping pindho oleh ngubetake tali iku kok cepet banget. Mestine tali plastik iku rak kudu ngubengi awake DM dhisik, nanging iki ora, kaya otomatis tali plastik wis ngubet-ubet awak nganti tekan pundak. DM sing kelaran wiwit emosi. Hei, loro lho rek, guyon kok gak bermutu ngene. Ra urus, wangsulane Bagus enteng wae. Kapok kon yo, saute Samsul gaya Surabayaan. Oleh emosi DM tansaya nemen, dheweke budi supaya uwal saka tali plastik mau. Nanging nganti suwe isih durung kasil, Bagus karo Samsul mung ndeleng wae karo guyu-guyu. DM usaha terus bareng tangane loro karo wis bisa metu saka tali karo lungguh, cepet-cepet nyaut ngerangkul sikile Bagus. Saking nesune DM oleh ngerangkul sikile Bagus tansaya dikencengi. Sajake Bagus ya krasa kelaran, dheweke bekah-beko sambat karo gregeten. DM oleh ngerangkul tansaya dikuwati maneh lan embuh kepiye nalare sikil sing dirangkul iku kok malih nganggo sepatu laras sing dhuwure sak dengkul. Karo ising ngrangkul sikil, DM banjur nyawang dhuwur, nyawang raine Bagus. Yen maune sing dirangkul iku jan bener-bener Bagus koncone sak kantor. Mak jelek ujug-ujug Bagus malih rupa dadi londo sing luwih gedhe dhuwur maneh. Rambute pirang, irunge bangir, kulite putih rada abang. Weruh kaya ngono iku DM tansaya nekat. Mati nglawan londo arep tak lakoni, ngono batine DM. Dumadaan awake londo iku pedhot wiwit pupu, sabanjure mumbul karo guyu cekakaan dawa. Awake londo sing wis ora utuh iku terus mumbul munggah. Aneh awak londo semono gedene kok ora nabrak plafon,
nanging terus ilang musna embu menyang endi parane. Dene makhluk sing mirip Samsul mau uga wis ilang. DM kami tenggengen bareng wis rada sadar lan eling yen isih ngrangkul pedhotane sikile londo sing nganggo sepatu laras. DM langsung ngeculake sikil iku terus melayu sipat kuping tumuju menyang pos satpam sing panggonane cedhake lawang mlebu latare kantor. Adohe panggonan kedadian karo pos satpam watara 100 meter. Saking wedine oleh mlayu DM kaya miber ambekane krenggosan. Tekan pos satpam langsung ambruk semaput. Sing weruh padha bingung. Bareng wis eling DM lagi bisa cerita kabeh sing dialami mau. Sing ngrungokake padha melu wedi, gitoke mengkorok, lengene jeruk purut kabeh. Nganti saiki saksi bisu arupa gedhong kantor radio, ruang pemancar lan tower sing dhuwure 150 meter iku isih ana, yaiku ing Jalan Pemuda nomor 82 nganti 90 Surabaya. Sing wis ora ana yaiku crita-crita misteri kaya sing nate dialami dene DM iku. Cotel.